Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wetenge mules. Oh, dalane. Kaya numpak perahu. Kaya numpak perahu kena badai. Dalane ya Allah. Eneng bupatine ora to. Entuki kok dalane elek. Lampung Tengah nih. Terkenal Lampung Tengah dalane elek. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, sedaya pengasuh pondok pesantren, Sabilun Najah, nggih. Duriyahipun Yai Daraini Ali ingkang nerasaken pondok menika ingkang kalau hormati Gus Kholik, ingkang kalau hormati sedaya kiai ingkang rawuh, santri wali santri, tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang mulya. Lali kula niki nek ning Lampung bahasa Indonesia iki. Jawa saged ta? Saged ta. Tak kira bahasa Indonesia. Saking ngapale mendino ngaji basa Jawa. Niki tasyakur. Tulisane napa ten gitu mengki niku. Aduh. Haflah at-tasyakur di jamaah itu Ruzi Walfiyah Ibnu Malik. Ngono ta. Di syukur. Niki tasyakur. Tasyakur niku napa? Mujudaken rasa syukur. Aja ampun parek-parek rada adoh mawon. Iki sapa sing nyuting guling iki ditabrak? Iki syutinge sapa iki? Fathur syutingmu guling. Ah, sampean tekno. Di syukur. Syukur kali syukur niku benten. Nek syukur niku matur nuwun teng Gusti Allah niku syukur. Nek syukur niku kewapok. Syukur niku penting. Sebab napa? Kita niki termasuk wong bejo. Bejo kanggonan pondok Sabilun Najah. Engkang titik akeh. Napa? Yang sedikit banyak mampu mengajarkan kita ajaran Allah walau kalimatan. Dados senajano sak kalimat kita niki tesih ngrasakno kalimahipun Nabi, kalimahipun Allah Subhanahu wa ta'ala walau kalimatan. Nah niki kedah disyukuri. Mula kita niki sakniki niki mboten patek kathah syukur. Lho kita niki wong bejo. Wong atase wong napa niki kampunge?
Rejo Asri. Atase kampung Rejo Asri niku wis ado. Ado keng pundi? Ya keng Kanjeng Nabi niku wis ado. Sampean numpak pesawat niku wis 10 jam. Nglangi ra iso diitung adoe. Tekan Mekah. Nggih. Wah iki sampean nyuguhi ngombe sing telu iki digawa. Larutan penyegar karo Pokari gomedene. Karo M150. Ini minuman suudon kabeh. Larutan penyegar iki rumangsane kiai iki panas dalammu piye? Sehat aku. Pokari rumangsane kiai iki kurang cairan. Lho kula iki wis pirang-pirang dina ora mulih kok kurang cairan piye? Penuh cairan lho niki. Sing siji M150. Rumangsane kiai iki tidak bertenaga. Wis bener banyu degan iki mawon pun nggih niki ngombenan kula iki banyu degan. Nek ngombe kudu menek sik niki. Dadi bar menek lah kek ngombe nek niki. Rung menek kok ngombe ra enak. Iki menek sik lho. Nggih. Lho kita niki nek hitungan numpak pesawat niku. Ku 10 jam. Mula bolak-balik kita niki kudu syukur lho. Delah sepoyo ngeten niku, numpak mobil wae angel tutuk kene niku. Lho kok ya isih kebagian ajarane pun Allah. Lah ya kudu disyukuri to niki. Ya harus bersyukur, kita niki isih komanan ayat Allah, isih komanan ajarane Allah. Kudu disyukuri. Lho Afrika niku namanya ngelompat Mesir tok. Mboten kebagian. Afrika niku lak saka Makkah, Mesir, mlebu Afrika. Niku nol mudel lho sebagian besar ora koman, ora kebagian ajarane Allah. Padahal mek lompat niku tok. Eropa niku namanya ngelompati negara namine Maroko. Maroko niku enten kutha ageng namine pun Casablanca. Sasampune Casablanca enten kutha namine pun Tanger. Sakbare Tanger enten kampung cilik namine Maghrib. Niku mek nglompat niku ora koman lho Eropa niku. Ora kecipratan. Lah kita niki wis dlesep kaya ngene iki lha isih kebagian. Lah niku kudu disyukuri. Nggih senajan ana bagiane ra pati akeh. Ya mboten napa-napa ning wis koman. Lah mula kiai mbiyen niku anane nameng syukur. Islam iso dadi kaya ngeten iki sebab disyukuri kali para ulama disyukuri. Sampeyan iso mbayangno Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga niku lak rajane brandal. Galak-galake wong. Lho kelase Sunan Kalijaga kelas wali. Duwe murid dikongkon maca Ya Hayyu Ya Qayyum, iso kliru ya kayuku ya kayumu. Niku mawon disyukuri kok. Mboten dikeplaki ngoten lho. Lah nek kita sakniki bocah kliru titik ditempiling. Muni khok kliru tonyo ne jarno biasa. Lho niku Ya Hayyu Ya Qayyum niku kliru ya kayuku ya kayumu. Kula mboten bayangaken Sunan Kudus niku wong galak-galake wong. Nggih. Sunan Kudus niku galak-galake wong. Keras-kerase wong. Di murid namine pun Saridin. Saridin ini biasa ngeterno adzan. Lah ya mesti ini hafal wong adzan ngoten mawon tok. Ini mboten saged nindaki adzan Sunan Kudus kongkonan Saridin. Lho niku Saridin kongkon muni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku metune lawa bubar, lawa bubar. Niku mboten kebayang betapa para ulama dulu wali ben sabare ora umum. Karena apa? Nunjuk akan syukur. Lu syukur ini hubungannya kalian apa? La azidan nakum ditambah. Lu mulai biar ini Islam tadi koyong ngeten ini syukur.
diulang bismillahirrahmanirrahim, metune bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata, metune la quwala wala quwata. Coba. Onone meng disyukuri tok. Dadi sampean niku nek duwe bocah kok ndablek le murid tok ndablek, disyukuri mawon. Aja ngasi digeding. Gedingi syukure dhewe niku dadosaken tambahe ilmune mu. Murid wong janjine Allah kok. Sampeyan karek nglakoni janjine pangeran ngoten mawon, sing urusan nambah urusane Gusti Allah. Lho kita syukur. Mula kiai-kiai biasa mawon di murid kadang wis gelem sembahyang, ning ya isih bandar dadu, ya biasa mawon. Disyukuri mawon. Lha niku lho. Mula kiai-kiai niku masyaallah nek momong bocah iku sabare ora umum. Sebab disyukuri lho kita niki termasuk uang yang wis ora masuk akal wong ning kene kok iso kenal agamane Allah lha ya. Nek ora dikersake Allah ora iso. Mula Kanjeng Nabi nameng ngendikake mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fid fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah niku diparingi ngerti teng urusan agama. Lu dikei ngerti tok wis apik. Ngerti nek ngaji niku apik. Mula ibu-ibu ngongkon anake ngaji senajan daerah ngaji niku wis apik. Gelem ngongkon anak ngaji senajan daerah gelem ngaji niku lho wis apik. Ngerti nek pengajian niki apik. Terus ra iso ngaji terus ngerti-ngerti nek bar ngaji ngresiki sampah niku wis apik. Ngerti nek ngaji niku apik mulo di syuting, tukang syuting lho wis apik. Lho sebab napa khairone niku naki nakirah. Khairon niku kok nakirah maknane khairon kamilan kaapian kang sampur sampurna. Lah kaapian kang sampurna iku ora mungkin teke menungso wong menungso iku ora iso sempur sampurna. Lah mula nek kaya ngaji ngeten niki ya sampurnane sebab anane wong akeh. Nek didelok sapa sing paling apik, kaya-kayae ya kula sing paling apik. Lho nek bab paling apik sapa? Ya iki wonge. Nek urusan apik, wong ijen kit mau dinteni ora wong rawani bubar. Wong kula rung teko. Ngarep petuk wong paling apik sak Indonesia. Blong iki kiyaine bersih. Kiyaine bersih den opo ya sampean. Wong dadi mula kula niku arep metiti apik, wis diunggah nang ngombe takon medun ora apa-apa wong paling apik. Lho nek tata lair donya kula iso muni kula sing paling apik, tapi nek seandainya apik iku ngadeg dhewe sing paling apik kula. Berhubung apik niku ora iso ngadeg dhewe mula kula ora entuk muni paling apik. Sebab apike kula ketok teng mriki onten anane panitia sing gawe pengaji. Pengajian nek gak ono panitia sing gawe pengajian ya ora bakal ono panggung. Ya ora bakal kula ngadeg ning lungguh ning dhuwur panggung. Apike kula ketok sebab ono panitia sing gawe panggung. Lho lha nek wis ngoten niku apik sapa? Kula apa panitiane? Ya ora iso ya gelut karo panitia wisan. Jare panitia ya apik kula. Ngono aku lho ya jawab, nek aku ora teko ya ngajimu elek. Ngono piye? Iki gek wong loro. Apik ora ngadeg dhewe. Sing ping telu nek misale sampean melu protes ya apik krana kula. Lho kok iso? Aku lho gelem lungguh teng ngarepan. Ya dadi ya pengajian karena ana sing lungguh teng mriki. Lek mboten enten sing lungguh teng mriki. Lah niki mboten pengajian, niki cekson. Nek luwung-luwung gak dianggap wong gendeng nggih ta? Lho. Iku lho apik. Apike sampean ning kono soalé ana sing nata kursi. Padahal awake dhewe ora ngerti sing nata kursi iki sembayang dhuwur apa gak ya karo. Lho. Apik lho mulo kit biyen dibeling nek apik aja rumangsa paling apik. Nek wong saiki coba sampean delok. Ora iso. Lha mulai Islam niku Masya Allah kadang niki. Wong Islam niku selalu dikaitkan dengan seluruh kehidupan yang berbeda. Beda. Lho Nabi niku lho pun asyraful anbiya wal mur
Salin, lu wis asraful anbiya wal mursalin ngopo kok isih dikokon napak tilas sejarahe para nabi lho. Kok ora independen. Lho kok isih dikongkon napak tilas makom Ibrahim, napak tilas Khidir Ismail. Isih dikongkon lungguh ning petilasane Siti Hawa kali Nabi ya, Adam kan lungguh Jabal Rohmah ngono. Lho niku supaya wong Islam ra rumangsa paling apik, soale nabi paling akhir niki, nabine paling apik ning ya ora iso ngadeg dhewe lho. Mula isih dikongkon delok Jabal Rohmah, kongkon lungguh ning kono, pentelengono ngono. Nek kowe ling tekan kono kok ora tekan kono berarti ora ora dadi hajimu. Lah iya nek Islam. Lha niku wis paling apik niku lho isih dikongkon kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Lha iki gak Islam nek ora paham ngene iki lha ya konslet. Lha ngene isih dikongkon ngono. Pernah sholat itu paling apik Allahu Akbar isi kongkon kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Dungakno Nabi Ibrahim sak keturunannya Nabi Ibrahim. Keturunannya Nabi Ibrahim itu apa? Yahudi Nasrani itu ya keturunannya Nabi Ibrahim. Lemulah kita ini ya Allah. Isi dikongkon mundur tilik Jabal Rohmah. Pertemuan Nabi Adam Siti Hawa. Sampai akhirnya menungso beda-beda ini lah karena ada Jabal Rohmah, dadi Indonesia, dadi Arab, dadi Cina, dadi Afrika, dadi Eropa, dadi Indonesia niku ya awak dhewe kudu ngerti, rasa protes. Meng dikongkon napa? Meng dikongkon li ta'arufu ngerti ya nek wong ki beda-beda asale padha, mula titik pertemuan dan perpisahan parano. Parano memang wonten niku lho Islam indahnya di situ. Mula begitu roh Jabal Rohmah, oh biyen wong Arab ya kok kene asale. Ana sing pindah Eropa dadi gede abang rambuté dhuwur, rambuté apa? Gedhe dhuwur rambuté abang. Ana sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi goreng. Ana sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit-sipit. Ana sing pindah pindah Indonesia dadi cilik-cilik pesek pesek. Itu semua saka Jabal Rohmah. Lah mula awak dhewe iki dadi wong iki duwe seduluran wong sak donya sing dikenal kanthi istilah ukhuwah basyariyah lho ya kok ngono. Lho dadi Arab ayu ganteng ya pantes wong ra ono banyu. Nek digawe elek ra adus ya tambah elek. Mula digawe ayu ganteng kersane nek ora adus tetep ayu tetep kan ganteng. Lah kene wong kalenane akeh elek-elek titik sregep adus tetep ayu tetep kan ganteng. Afrika Eropa gede dhuwur rambuté abang. Awak dhewe kon pengertian sebab nopo? Afrika niku apa Eropa niku gede dhuwur rambuté abang soalnya ana musim dingin. Nek musim dingin digawe cilik-cilik katuken mati. Mula tiga gede. Yang Eropa iku randhe srengenge patang wulan kulite berubah pigmennya ilang, bintik-bintik kaya kulite tekek. Lha mula lari ke Indonesia berjemur ning pantai-pantai Indonesia, cawetan tok, kotangan tok ngoten iki. Niku dede berjemur, mboten porno, sampean ae sing ngeres. Mula santri sing dadi pemimpin tolong jangan bikin perda syariat turis masuk Indonesia nganggo jilbab ya pindah kabeh. Eropa niku nek musim dingin ra duwe godhong. Mula godhonge niku rontok di musim gugur sing mboten rontok nameng godhong cemara. Mula dina Natal ngangge godhong cemara, wong sing ra rontok nameng godhong cemara. Mula nek Natal niku asli mriki iso godhong jambu, iso godhong. Nah mula sampean rasa komplain, masjidku aja ditanduri cemara. Ngarepe masjid ana cemarane dosa, iku wit Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Lho kita mesti kon pengertian ngono tok. Cina kok tembem-tembem sipit-sipit ngopo? Srengenge metu, saljune medun. Ya silau. Suwe-suwe ya kriyup-kriyup ngene. Lho Afrika kenapa ireng gosong kaya kopi goreng? Lah dikeki singa. Citah singa macan teng mriko kabeh hina. Hayina, nek digawe putih diuber singa kan ketok. Lah nek digawe ireng mengkurep ngono wis dikira kayu gosong wis lewat. Oh ya sampean yo. Yo kok sampean yo ireng. Niki putrane ya intar sing paling ireng nggih. Lah niku sik putih sik bagus.
Lho kula niku nek ngalokno wong ireng ora ngece, wong kula ya ireng kok. Timbang tak pilih tak ece putih. Lho niku biasa, dunia ngoten niku. Lah kita di Indonesia digawe cilik-cilik karena apa? Allah menempatkan kita di buminya yang paling indah namanya Indonesia. Dan ini mula orang Islam itu yang rileks tau. Terus akhirnya nopo, orang yang ngerti ini apa ini ngadek dewe. Awak dewe saiki ngaji Jepang teko. Ini orang rupa orang Jepang sing teko mriki mikir tau. Karo spekere lho, karo kipas angine sanek iki wong kono sing gawe. Kiai longak-longok sing teko Cina, gawake rokok mereke Gudang Ga Haram, lho biasa. Kiai kok mau nak manak wong londo teko gawake kondom. Luwe ngene ngetek dhewe. Indonya. Iyo lho ya wis biasa to. Wong Islam pengin lunga haji. Ono Yahudi teko gawake pesawat. Akhirnya wong Islam lunga haji numpak pesawat. Awak dhewe arep nikahke bocah sing teko wong Prancis gawa wedak gawa parfum. Akhirnya dadi ayu-ayu wong wedake apik. Wedak mriki sapa sing doyan wong beras dideplok blontheng ka. Kabeh lho niki lak wis kebiasaan iki wong mulo kudu iso trimo. Mulo santri ndi to saiki ribut. Hati-hati. Cina mau masuk Indonesia. Wong Cina klebon wong Indonesia ewon ora ribut. TKI ket biyen mlebu Cina ora tau ribut kok sampean ketekan Cina ribut. Lha niki mulo ora iso ngadeg dhewe saiki pop sapa? Wong Islam saiki uripe enak telepon-teleponan, sing gaweke telepon sapa? Wong Korea. Mereke Samsung. Pengen weruh donya sing gaweke wong Jepang, TV mereke Sharp. Pengen gelut padu sak kemenge sing gaweke Facebook wong Yahudi lho ne apa ayo ndi sing paling apik ning donya sing ngadeg dhewe kula pengen ro klopo sing tak ombe sing gaweke parang ya wong Jawa ning pire teko pir mobil Jepang nah ayo ndi ora sanda tak kemlinci. Kiai-kiai ketune putih apik tulisan Nahdlatul Ulama. Tukang bordire, ya mesin bordire Cina sing gawe mereke Butterfly. Ndendi ayo. Allah untunya kok ade petit-petit ora iso. Lu ngono lho, lu aja petit-petit. Saiki ning donya iki sing paling halal ngadeg dhewe ora iso urusane apa-apa karo wong liya, mung karek siji ning donya niku. Sing paling halal berdiri sendiri ora butuh liyane meng karek sitok. Napa? Wis, sampean nek ana udan nang mangapa? Ngombe banyu halal. Ha ngono. Aja gawe ciduk, wong ciduk sing gawe Cina. Gawe bumbung, grajine wesine sing gawe Jepang. Ayo mula. Lah mula kiai niku ngoten niku termasuk wujud syukur mula kiai ndi to ana petitah-petiti. Lha mula Islame santri niku Islam yang indah. Mula selagi Islam niki isik dicekel santri, isik dicekel kiai, aman. Nek wis ora kiai sing nyekel, maka sampean punya tanggung jawab berjibaku menghadapi Islam sing mulai kok. Kocluk mula ra entuk meneng dhewe saiki. Wong waras ra entuk ngalah wisan. Wong waras aja ngalah, wingi kula ora ngalah pokoke wong waras sok ngalah. Menang kula sakniki dhewe wakil presiden. Menang kula, emoh ngalah kula winginane dikon ngalah ngalah, emoh aku. Oh, lha iki tapi sing iki kan jubahan kabeh sing dukung ora urus. Aku duwe kiai maju tak dukung. Wong aku biyen di Gus Dur maju iso dadi presiden. Nek meng wakil cacak kalah menang urusan nomor apa sing penting maju urusan kalah urusan nomor loro kula meng ngono-ngono. Ngene sakniki iki sampean nek ning Facebook ning apa dibuli aja ngalah. Gowayane kalau paling pinter jubahe gedhe ternyata kafara yukafiru kufron ngono kok sampean andel lho saiki. Wis aja ngandel. Ana kiai nom-noman ketoke pinter gawa isyara langit kalah. Ketemu Prabowo. Wah, kalah.
Alah. Aja meneh nuntun nang swarga, nuntun nang presiden dadi wira dadi nuntun nang swarga. Ana ono sing Anda akan saya tuntun masuk surga. Alah wong gowo dadi presiden nang istana we gagal, ado-ado gowo nang swarga. Kadowen lele kula mek ngoten tok. Wah, kula wingi kaderenge menang arep ngece, mikir kula ya nek menang, ha nek kalah kula diece. Saiki kula wis menang, ha tak ece genti pokoke. Ora urus kula. Lho niki santri, untuk apa? Harga diri santri itu penting. Sebab nopo nek ora dijogo nek sampean meneng ae bubar isoan. Mula kita wis ora urus tabrak-tabrak wis menang guyu ya sing enak guyune wong menang ya. Ngono. Lha niki kenapa? Islam yang bertahan dengan standar seperti kita iki karek neng Indo. Nih Afghanistan jebol, Suriah jebol. Karena apa? Pelajaran dasarnya bukan pelajaran santri. Nah ini pelajaran santri, pelajaran dasarnya itu rukun karo kabeh sepodo. Podo itu pelajaran santri. Duh. Kiai teko, wali teko, petuk wong Hindu rukun. Muni Allah, wong Hindu ribut. Akhirnya Allah jenenge pangeran, sang hyang menang, sing kono sang hyang widi. Pakai bahasa bersama ora ribut. Syaikhun ustadzun teko oh sing rukun karo sepodo-podo nganggo jeneng kiai ora usah dadak nganggo jeneng ulama syaikhun ora cukup kiai ngono ae dum-duman karo kebo kiai slamet tombak kiai pleret lengge kiai petro awak dhewe kiai ha haji lho niku mulo biasa mawon tilmidzun muridun santri ngono ae. Kaya wong saiki rukun. Pabrik Ades iku ya tetep rukun karo Aqua. Wong sing teko kawitan Aqua kok. Mula sakniki Aquamu apa? Ades. Tuku Aqua, Pak. Anane anane Alamu, Alamu apa-apa lu biasa. Sing teko kawitan Honda, sing mburi rukun. Hondamu apa? Yamaha RE King. Ngene biasa. Nggih mboten. Kabeh sing teko Honda. Softekmu apa? Lho mereke beda-beda ne ya kabeh mereke Softek. Sanyo, ya kabeh iki Sanyo. Senajan ana mereke DAP, ana mereke Panasonic ning Sanyo. Lho wong Indonesia kan wis biasa rukun ngono iku. Angger wong Eropa Londo, Londo ndi? Londo Londo Amerika, Londo Jir. Jerman biasa mawon. Mobil pokoknya angger tekan kene mereke Kol. Kol apa? Kol Cherry. Kol apa? Kol Kijang. Lho Kol kabeh. Lho itu kan biasa. Lah ini lho. Santri iki wis biasa ngono, wis persis kaya ibu-ibu lah. Angger riyoyo sing digoleki bungkuse Kongwan. Persoalan ono sing isine rengginang, ono sing isine wajik. Dewis biasa, tadi kita ini sudah terbiasa ketemu dengan wajah yang berbeda, beda neng bungkus sepo. Padahal itu santri. Jadi orang usah tuh aku melindi, saya kan orang kemelindi dewe. Bang haram, lu karep mupiye, karep resik neng malah dosa. Lu nih bang haram, mau cok Quran ya dosa sampean. Wong percetakan Quran sak durunge dituku negara iku utang bangsa kok. Baru kene wis dituku negara nyaur nganggo duit negara teng bank. Lunga haji nabung sik nang bank. Nganggo duit metune teko bank ora ana percetakan uang mulo ora ana wong iso nyetak duit kudu bank sing nyetak. Rokok haram langsung metiti ngono. Rokok haram. Rokok kok haram ya dosa sampean. Wong ra ono hukume. Hukume rokok kan ra ono, hukum dukhon niku kan ra ono. Mboten enten. Wong asap kok ono hukume. Ya rokok iku padha karo wedhus halal ning nganggo wong jantungan ra pate apik. Ngono ta. Melinjo halal tapi kanggone wong sing asam urat ra pati apik, ora pate thayyib. Mula aja dihukumi haram.
Sebab nek kena hukum haram seluruh yang terkait rokok haram, cukai rokok 174 triliun juga haram, masuk APBN, APBN-e haram go bangun dalan-dalane haram, mulo wong sing ngaramno rokok dosa lewat dalane pemerintah. Nah, mulo kiai penak ngopo kok orang rokok, wong kula nek ngerokok mumet yai mekro. Ngopo kok ngerokok nek mboten ngerokok malah mumet wajib. Lha iki lho ulama. Kiai iki ngoten niku. Lho. Sebab nopo? Sebab kita ini punya beban terberat. Beban terberat apa? Kita ini al ulama warasatul anbiya, pewaris. Lah pewaris itu artinya apa? Berada di ujung paling depan, nasib Islam mendunya tergantung ulama. Nah ulama itu neng di, ya tergantung panggonane neng di. Nek panggonane neng Lampung, yo gayane gaya Lampung. Nek manggon neng Jawa, yo gayane gaya Jawa. Karena ketemu dengan manusia yang lagi pertama di ujung tombaknya. Nek Nabi neng Mekah kono, sing diulang Nabi wong A, wong Arab. Lah sebab Nabi ngulang wong Arab, mulo gayane gaya A, Arab. Lha niku. Nah, sing diulang Nabi niku wong Arab sokapat mangan driji telu nggih saged wong sing dipangan padha kurma roti, kurban unta nggih saged wong enten unta, jubahan nggih padha. Sampai murite sokapat ditinggal Nabi jenenge tapi tese teng Arab. Tabiin ngulang tabiin tese teng Arab. Tabi'un murite tabi'un tese teng sekitar Arab. Nah, murite kiai wis tekan kene kok tekan Lampung. Wis beda dikongkon jubahan, ora sida tandur, ora sida derep. Kon mangan driji telu kocar kacir wong sing dipangan soto. Kon kurban unta cekel polisi wong nyolong untane kebun binatang. Itu yang namanya ahli sunnah wal jamaah. Berarti ahli sunnah wal jamaah ya biasa ngoten niku. Nabi wal jamaah, nabi sahabat wal jamaah, sahabat tabiin wal jamaah, tabiin tabi'ut tabiin wal jamaah, tabi'ut tabiin tabi'ut tabi'ut tabiin. Awak dhewe niki wal jamaah kiai, santri-santri mriki gus-guse piputrane Yai Daro ini niki ya kelasnya namanya kelas murid. Ngajine teng pundi sampean? Ning Banyuwangi teng Berasan, Berasan wingi kula kaflah mriko. Ini Yai Kandar, berarti murid-murid Yai Kandar. Yai Kandar muridipun Yai Abdul Karim Lirboyo. Mbak Abdul Karim muridipun Mbah Hasyim As'ari. Lho, kelas e lah wis kelas muridé kiai wisan. Mbah Hasyim As'ari diulang kali Kiai As'ari, pondokno teng kene Yai Soleh, pondokno teng kene Yai Khalil. Yai As'ari pot mondok tenggene Yai Abdul Yai Khairon utawa Mbah Gareng. Mbah Khairon mondok tenggene Mbah Abdul Wahid Salatiga, muridipun Mbah Abdul Halim Boyolali. Mbah Abdul Halim muridipun Mbah Sufyan Tuban, Mbah Sufyan muridipun Mbah Jabar Tuban, muridipun Mbah Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, muridipun Mbah Abdul Halim Pangeran Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng murite jeng Sunan Kali Joko, murid Sunan Bonang, murid Sunan Ampel, murid Mbah Ibrahim Asmoro Kondi Tuban, murid Syekh Jumadil Kubro, murid Sayyid Muhammad, murid Sayyid Ahmad Jalaluddin Cempo, murid Sayyid Abdul Malik, murid Sayyid Alawi Amil Faqih, murid Sayyid Ahmad Sokib Mirbat, murid Sayyid Ali Kholik Qosam, murid Sayyid Alwi, murid Sayyid Muhammad, murid Sayyid Alwi, murid Sayyid Ahmad Al-Muhajir, murid Sayyid Isa, murid Sayyid Ubaidillah, murid Sayyid Muhammad, murid Sayyid Ali Uraidi, murid Sayyid Ja'far Sodiq, murid Sayyid Bakir, murid Sayyid Ali Zainal Abidin, murid Sayyidina Hasan Husain, murid Sayyidina Ali. Lah iki sing mondok nang gone Kanjeng Nabi. Lho nek murite sahabat tabiin, murite tabiin tabi'ut tabiin, murite tabi'ut tabi'in tapi lha murite panjenengan lak wis tabi'ut wis dawa. Lha niku mulo tak takoni mondok neng ndi soale kuwi murid al ulama niku warasatul amiya diwarisi sapa? Mulo ana khol nggo ngurmati guru
gurune. Siratal mustaqim niku duwe siratal ladzina an'amta alaihim. Lah wong saiki takoni gurune ora duwe. Wong gurune langsung Quran ha hadis mulo kathah tiyang konslet niku ya niku perkarane. Berawal dari tidak mengukur diri bahwa kita ini muridnya ulama. Ba'asyir takoni gurune sapa? Ya ora duwe. Mula gurune Quran Sunnah ya ora khol, masa Quran dikholi. Lagi lho mangkana kita ini tasyakur ae disyukuri alhamdulillah isih kebagian muride dadi muride ulama. Lah krana kita niki pangkate namek muride ulama, mula cek ora lali pangkate gekke organisasi Nahdlatul Ulama. Ngono to asline iku. Lah sing liyane emo. Nah, awal jamaah niku beda. Jamaah Nabi pertama sing ning Mekah. Ya wis ngono iku biasa. Tapi begitu pindah Madinah, jamaah beda. Ana Ansor, ana Muhajirin. Begitu petuk wong Madinah, petuk masyarakat yang berbeda, ora wong Arab tok. Pasar Madinah ketekan wong Cina. Sok apa takok jeneng Nabi niku wong model apa? Kok botak dawa ngoten niku kunciran. Nang kumise kiri kanan jenggote rolas. Oh iku wong Cina. Ning kok dagang apik? Hooh, utlubul ilma walau bis bisin. Begitu tekan pasar Madinah Kanjeng Nabi tapi teng pasar eneng wong kocluk, gemblung, barang rung payu jare wis payu, barang elek diunekke apik. Regane 100 diundakno 500. Oh nek ngono ku Yahudi. Yahudi iki cirine gampang, pokoke nek petuk ning pasar ana wong tuwek ora rambuté ireng, untune utuh, jenggote ra ana. Ha iku Yahudi. Oh ngoten jeneng Nabi, oh umatnya Nabi Musa iku mbiyen. Nabi Musa arep dicabut nyawane kalau malaikat Israel, malaikat Israel ditempiling. Oh, Nabi Musa kan keras. Nabi Musa iku galak kowe. Kok weras iku Nabi Musa. Tempiling matur teng Allah, ya Allah niku sinten kok ajeng dicabut nyawane kok kula ditempiling. Aja macam-macam cah sitok iku. Iku Musa. Aku wae tau ditantang rodheke. Ilmu mu apa wis entek ya Allah, urung tak keke Khidir kana golek ana deke gagal. Nabi Musa kan nabi ngeyele ora umum. Wong diceluk karo Gusti Allah, Musa, mrene tak enteni ning Gunung Tursina jare Gusti Allah. Kula ngejak rombongan nggih ya Allah. Nek ijen dhewe ra enak kula tak ngejak rombongan supaya mengke ana seksine nek jenengan nyeluk kula. Wis cocok, berarti mboten Jibril tok mawon kula tak munggah menghadap. Mula Nabi Musa nggawa cah 10. Wong 10 dijak menghadap Gusti Allah, tapi ra oleh sing 10, wah ora nabi. Eh kancamu 10 ngisor. Kowe tok sing munggah. Akhir Kang, aku tok sing dikon munggah ya. Enteni kene ya. Heeh. Bayangane umat Nabi Musa ketemu Gusti Allah iku kaya ngopo? Ternyata mek menyunguk dilu, balik medun meneh. Uwis Musa, uwis. Mek ngono tok. Munggah ngono tapi oh ya wis mek ngono tok aku wis diperintah Gusti. Ah lah nek mek ngono ae aku ya wani ketemu ke pangeranmu. Ayo aku tak munggah jarene ngono. Iya no. Anu ya Allah, koncoku ya pengin petuk jarene. Ora iso, tapi ngeyel ya Allah ayo jarene. Sambar bledek dor mati kabeh 10 nih. Nabi Musa komplain, ya Allah. Koncoku sing ngerti nek aku jenengan celuk mati. Lang kok nek ra ono seksine piye aku lek crito. Diuripno meneh ya Allah. Nek mboten jenengan uripne wis palak kula mati sisan mawon. Timbangane kula crito nek ora ono seksine ngene ra ono wong ngandel, abot. Eh ya wis nek ngono cling urip meneh wong 10 niki. Lho Nabi Musa ngeyel, mulai dicabut nyawane tempiling malaikat Israil. Akhirnya sesuk malaikat Israil sopan. Assalamualaikum. Salam. Sopo iki? Oh, Israil meneh. Apa njaluk tempiling meneh? Ora Musa. Awakmu iku wis nyawamu wis expired. Wayahe dicabut. Ya tapi sesuk kandha sing apik to, coba cabut ngono. Kancaku wis kandha nek rambutmu putih, untumu protol, jenggotmu semrawut. Eh ngono ya. Ya wis jabutan, jabut. Tapi takok sik swarga iku ndi to? Iku lho fotokopine ning kono. Oh ya wis aku jabutan. Lho akhirnya wong Yahudi niku mikir Nabi Musa dicabut nyawane sebab rambutnya putih, untune protol, jenggote semrawut. Mula akhirnya wong Yahudi senengane nyemir rambut, dandani untu nyukur jenggot supaya engko nek apa nek malaikat teko urung wayahe. Ngono. Lah mula wong Yahudi niku sampai zaman Nabi ra duwe jenggot, senengane nyemir rambut, dandani
Untu. Mula Yahudi niku sing pinter-pinter nek mati niku njaluk digundul. Supaya engko dikira bayi, untune dicabuti, digundul dadi dikira bayi. Mula teng kitab tiyang Yahudi ana cerita malaikat mungkar nakir pangling dikira bayi pasrahke karo malaikat Ridwan. Ya Ridwan ana bayi mati gedhe. Lha kok bayi kok gak ana ulune, gak ana untune. Iki mlundhus iki. Wah iki ora bayi iki. Dicukur ora bayi iki, ora. Lah ngelim buktekno piye? Lah nek aku biasa buktekno bayi palsu ngene. Carane piye? Oh gampang bidadariku akeh kok. Hei, bidadari mudun aja klambenan. Begitu bidadari mlundhus karo twing. Lho anane ora bayi kok. Lha niku mulo tiyang Yahudi niku senengane nyukur jenggot, dandani untu, nyemir ram. Tekan zaman Nabi lah itu mulane Nabi niku petuk sahabat petuk niku teng Madinah. Maka cerita tentang lihyah bab jenggot niku onone teng Madinah. Sisuke petuk meneh bakul Romawi niku bakul jubah. Cuman jubah Romawi niku ngangge korset nek dinggo metiti ngeten niki. Dadi terus koncere dawa ana sing gawake. Sahabat nek tuku jubah Romawi dadine kaya wong sombong le mlaku metiti ngeten. Akhirnya karo Nabi khoilak kesombongan itu harus dipotong isbal niku. Lho niku ngono kabeh critane iku ana ning Madinah. Dadi wal jamaah Madinah iku beda karo wal jamaah maka. Terus Rasulullah sedo, begitu Rasul sedo Islam pindah Persia. Sing gawa teng Persia Sayyidina Ali. Sayyidina Ali petuk Raja Rustum tiang maju Majusi agama Zoroaster nyembah api. Sayyidina Ali ora alok-alok wong Yahudi, ora Majusi, wis dirukunke, akhire seneng dipek mantu. Putrane Sayyidina Ali naminipun Sayyidina Husain dipek mantu Raja Rustum. Akhire Raja Rustum mlebu Islam, nglairaken Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, tiyang Majusi nek nyembah geni, genine niku digawe bangunan dhuwur namine mana? Manara. Mula begitu melu Islam genine diguwang manarane digawe ngarep Mas masjid. Lah kit niku masjide wong Islam duwe manara sing teng Persia. Angger masjid ana manarane kok apik, mulo kabeh pengin bangun manara. Tekan Indonesia jenenge menara. Lho iku wal jamaah Persia, maune nggih masjid Arab lho ya kotak terus bolong ngoten niku. Lah setiap jamaah ini beda. Lah Islam terus bergerak ngoten niki tambah ribut teng mriko. Karena apa? Persengketaan antara Banu Hashim sama Bani Umayyah perang ribut. Sayyidina Ali terbunuh teng Madinah, Sayyidina Husain terbunuh teng Basrah teng Karbala tanggal 10 Asyura. Maka 10 Asyura menjadi bulan baru yang di situ ada peristiwa bulan duka. Mula tanggal 10 Asyura wong Iran niku melukai di diri. Soale nopo? Sayyidina Husain terbunuh, mantune Raja Rustum punya hubungan kekerabatan, mula wong Syiah melukai diri jenenge bela pati. Lah Islam sing tekan mriki bulan Asyura sebagai bulan duka dipertahankan jenenge bulan Syura. Mula sebab itu bulan duka wong Jawa ora mantu nek bulan Syura. Membuat bubur merah putih, merah tanda darah, putih tanda tulang yang pecah. Terus bareng ngoten niku bikin santunan anak ya yatim. Nah tapi nek wong kocluk ngarani gara-gara tahayul nyiroro kidul mantu. Lho niku wong goblok niku ya ngoten niku. Lho ini lho Islam bergerak berkembang. Dilokno nyiroro kidul mantu sing ngarang cerita niku namine Abdullah, santri kere wong Bakaran Pati. Akhirnya melu londo gelar kiai tunggul wulung manggene teng Kediri mriko. Nulis serat Sabdo Palon Noyo Genggong kali Darmo Gandul Gatholo lucu. Sabdo Palon Noyo Genggong jelasno sing nyerang Majapahit niku Demak, padahal sing nyerang Majapahit niku Girindrawardhana king Kediri. Untuk dirubah ceritanya seolah-olah wong Islam niku anti wong tua sebab Raden Fatah nyerang bapak dhewe teng Majapahit. Niki lho diwolak-walik critane niku. Sing siji Darmo Gandul Gatholoco alok-alok wong sunat. Darmo Gandul ndok loro meng trimo
Gandul, gandul teng pundi teng gatul melonco. Lha nggih gatul melonco niku, wale wong Islam niku sunat gatule melonco ora ana kulite. Lha niku lah mulos dharma gandul gatul lucu sempurnane urip nek petuk Dewi Perji Wati Farji niku artine ya dek wong wedok niku lho yo ngoten niku. Iki lah serat porno lah dhewe ngandel. Lho. Jadi Islam itu ketika bergerak kemana-mana wal jamaahnya berbeda, maka cara ngajarnya beda. Islam sing pokok niku napa? Mahwal iman antu minabillahi wa malaikati wa kutubi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallahi ta'ala sadaqta. Mahwal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus salata wa tuti zakat wa tasum ramadan wa tahujjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Lho iku Islam. Ndak ada yang berubah. Makane barange padha cara ngulange siji. Lho Islam, kita zaman Nabi, Quran ya mboten ditulis, wong sahabat apal Quran. Apal kan ora perlu nulis, wong ora perlu maca. Kula niki apal bojo kula mulo ora tau gawa fotone teng pundi-pundi wong apal. Nah, tapi sahabat ditinggal Nabi nulis Quran, tulisane Quran sahabat apik tapi wong pinter lungkek-lungkek kaya cacing. Mulo ketika sahabat sedo tapi utabiin ra iso mo. Maca mula diparingi titik-titik kali Abul Aswad Ad-Duali tahun 75 Hijriah nun titik dhuwur bak titik ngisor tak titik lo loro niku tahun 75 sing maringi niku Abul Aswad Ad-Duali sebar malih Quran niku ora iso diwaca wong ngisore ora iso maca mula diparingi harakat fathah kasrah dhamma tahun 150 sing maringi namine Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahiti gurune Imam Syibawi disebar malih sing maca Quran ora wong Arab tok. Wong Andalusia maca wadduha metune wadduhe. Wong Turki mustaqim mustaqin. Mlebu Indonesia wong Padang lakanuti lakanui. Lho kan wong Padang ra iso muni nui mesti piring pariang. Ya to, wong Padang niku maca Pancasila wae aneh jie. Bintang pesagi limo. Dua rantai pangikak kudo. Tiga baringin barambuik kribo. Ampe sapi kilo. Limo kapas pembesi muka padi pangisi parui. Ora iso. Wong Lampung sirotol sirotol ora iso muni R wong Lampung karo wong Palembang. Riyamizat riyakudu Syahrudin ora iso ngene ora iso muni R. Wong Sunda kon muni alladzina metune alladzina. Wong Jawa ana caraka alhamdulillah kamdu ya hayu ya qayyum ya kayu ku ya ka yumu rabbil alamin rabbil nga lamin ora duwe dot duwene lo mulo Ramadan metune romelan lho kan ya Jawa. Bre Islam ngono niku diwaca wong Bali sirotol sirotol lajeng nanam ta'lim wairil makdu wi alim meledol nang Bali. Wong Bugis alaihim alaihing mula tahun sekitar 250 digawe ke ilmu at-tajwid fi qiraatil Qur'an sing nulis naminipun Abu Ubay Qasim bin Salam. Lho iku Qur'an. Lah begitu tekan kene, ora iso wis wong kene wis carane gawe KTPA, gawe KTPQ, apa meneh ketemu ngeten niki kelase ora kelas grosir, kelase kelas pengecer. Mula kiai akhirnya petuk pengecer-pengecer ya gek eceran. Ini sak Quran kabeh digrosir ya mumet sampean ra sida ngaji kakehan. Wong kelas e wong mriki ya ngecer, sing kuwate namanya ngecer Yasin ya gekke bungkus cilik mereke Yasi, Yasinan. Sing kuwate ngecer Kulhu gekke bungkus cilik naminipun tahli lan sing kuwate namanya ngecer Semilai Rokmane Rokim ya gekke bungkus cilik mereke suwuk loro untu wong kelas pengecer. Dadi apakno? Mula bejo Pak Dhe wis duwe bagian Quran balighu anni walau ayalah mula kiai ngecer biasa. Ana wong teko putus cinta ngono ya nangis nungas nangis kei sak ayat ngene dieceran. Wacanen innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alayya wa tunimus limin. Nah, ana wong diuber-uber polisi kei sak ayat eceran sik ra kecekel. Wa ja'alna min baini aydim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ana preman tukang kepruk kei eceran sak ayat ida batos tum jaba
Jabarin, tukang buru celeng kayak Isa ayat. Wama romai ta idromai ta walakin Allaha Roma. Wong lanang kok bojone cerewet kayak Isa ayat sumumbuk mun umyum faum la. Ya rajin lo. Ini gila. Carane ulama, mulu sampean dikira ulama iki ra ngerti. Ngerti kabeh. Meng sing teko niki pengecer lho. Ing kelas-kelas ngecer mawon. Lha ngene. Ana sing ibu-ibu teko, yai kula niki pengen maca Quran tapi nek kathah mboten saged. Soale kula wis ribut ngurus anak, ngurus nopo. Kula dibagi mawon nggih. Ya wis kana nek celuk bojomu jawaben nun. Ngono mawon. Niku ya sa ayat. Nun wal qalami wa ma yasturun. Niku kan nun. Lah nabi nang ngendikake baliku ani walau a ayat sa ayat. Sementara Quran niku dijaga Gusti Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Sebab dijaga mulo sesuk dibalik celuk maneh nang akhir. Eh Quran mulih. Sing gawa 30 juz ya bladas mulih. Sing teng tulis tembok, karek temboke tok tulisane ilang. Sing ditulis neng kertas, Qurane lunga karek kertase, sing neng atine menungso digawa sak menungsa, menungsane kurang enak apa karek engko setor. Quran mulai kabeh, sing gawa Quran yai Munawir, yai Arwani, yai Asnawi ya moro gawa sak Quran. Nek sampean ya ngenteni panggilan, kok urung setor dereng wong Yasin dereng diceluk. Lah ngopo? Kula mbeto eceran Yasin tok. Ana sing depis ning maca lah kok ringetmu wis keringeten kaya ngono. Ya nggih dise dereng niki. Kula niku dereng diceluk lah nggawa apa to? Mbeto kulhu. Ya enteni kok diceluk. Nah iki nggawa apa kok suwe kok temen-temen. Kula nameng mbeto nun. Ah ya engko diceluk ana nggone lho niku. Cuman ngenteni panggilan ini kan suwe nganggit gitu, sampean mulai ya nek kepengin panggilannya cepet ya gawe sing akeh ngono tok. Lha wong santri wis biasa kurang apa salat sak mono katae ya ana sing nameng kebagian setahun pisan riyo ana sing kebagian seminggu pisan Jumatan ana sing gek seneng maghrib tok engko ya disetorno padha mawon salat sing lengkap ya moro. Kiai-kiai Gus Kholik ya moro gawa lengkap. Ana sing depes nek pojok ngopo kula mboten Jumatan tok si mangke. Niki wong kula mboten beto nang setahun pisan riyoyo ya ana. Ana jatah panggilane. Nggih, ana sing ora teko belas. Lah kowe gawa apa to? Kula mek beto syahadat tok. Ya ana nggone engko wis entenono. Wong miskola darrotin khairu yara, miskola darrotin syarroi. Ya roh, hadis, ya kathah, tapi ini sampean kan pengecer, roto-roto ngecer luru, siji kulubit atin dolala, sing siji inamal akmalubin, niatnya mulu hadis luru ini gelut mawon. Wong kelasnya ecerannya mek luru, dungo, ya ecerannya ya mek luru, sing siji dungo mangan sama luru dungo ngising, ya mek karet nih kudu, ini kan ini seluwong. Wis gawa sangu tengarsane Gusti Allah senajan sakali kali malu urang nopo sampean. Mula bejo wong kok ngerti pondok, ngerti kiai iku bejo. Senajan pancene wong kelas pengecer tekone setahun pisan pas haflah luwung. Ngono kok ewo. Nek kepengin oleh rada akeh ya ngecere sing kathah ngono tok. Lho nggih. Wong niku lho carane lho kiai niku mek wonten niku tok. Mula kiai niki ora pedhitah, pedhitih ora. Wong murid e nek usul li Allahu akbar. Ngono ya. Lha wong murid e kiai ning desa. Mula kudu ngerti dadi kiai Gus. Wong santrine dhewe niku wal jamaah niku sembayange rada mundur. Soale nek zuhur niku biasane setengah telu wong jam 1 isih ning sawah. Mula ya sampe enteni nek sembayang dadi kiai sing sabar ngenteni jamaahmu mule. Adzan ya aja cepet-cepet ya Allahu Akbar Allahu Akbar. Ora apa-apa karo ngenteni kok mula kiai-kiai sepuh ndi biasa mawon. Ayalah salat.
Oh, biasa kiai mien wong karo ngenteni wal jamaah kok. Ojo sampe lali kiai nyekel sunnah bareng wal jamaah. Ayo jamaah rung mulai yo enteni. Engko nek wis sampean ngenteni rada suwe ya urung teko ya. Robana ya Robana pujian. Nek isih urung teko wis pegel ngenteni ya. Tombo ati wong pegel lho nambani atine dhewe lho. Ngene sampean wis ra kuat ngempet ngamuk diuruki anjang anjang kok lak moro. Lho niku lak yo santri ngoten niku islame santri enak. Terus sembahyang Allahu Akbar. Sampeyan aja lali niki pemancar lho. Lokal masjidé dhewe niki pemancar lokal. Nek Ka'bah niki kok pemancar utama. Jenenge pemancar lokal niku sinyale kadang ilang. Allahu Akbar. Iku pas nyet apa menyet tombol nomere diteni Allahu Akbar menyetit. Begitu Allahu Akbar kemir walhamdulillah. Lha ngono ku dadakane ngerti-ngerti ana sinyale mulai ilang. Iki ketekan bakso ting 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 bakso ilang sinyale sinyal Allahu Akbar wis ilang onone bakso Allahu Akbar ono gretak-gretak ya Allah kabahku kudanan ilang sinyale ilang wong banyak pemancar lokal. Bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Suwe nek iki engko. Lha ana matane Allahu Akbar. Lha mulo kiai niku ngerti, mulo ra ono kiai kok takbir Allah. Iku mesti ra patek kiai. Ora patek kiai, ra ngerti nek makmume niku matane tolah to. Toleh. Masih sampean ngerti takbir ngene ana dalile aja nganggo sing iki. Soale santrimu mesti ndelok ya iku nyetop apa ngono. Nangge masih salat ngrayangi sikil niku ya ana dalil. Dalile sing Allahu Akbar. Iku ya ana dalile. Ngaten lho, tapi aja milih sing iku. Soale nek milih sing iku sikile santri mesti jingkat ngene wong kelase kelas salep 88. Lha mulo sing kadang ora ngerti dipikir kiai iki ora ngerti apa? Apa ngerti dalil napa mawon ngerti, cuman kan nyocokno umat nyocokno wal jamaah. Terus bar salat zikir wong kiai la la ilallah la la ilallah. Ana sing protes, aku maca hadis iki sokapat nek zikir kan meneng ngene, kok awakmu cerewet gedek-gedek. Ya aku wal jamaah e kene nek Nabi kan wal jamaah e sokapat. Sokapat zikir sandingin Nabi menengene atine nang Gusti Allah wong kelas mulite Nabi. Lah nek murid kene jak meneng ya turu. Turu. Lah iki lho wal jamaah ngeten niki konsep besar ahli sunnah wal jamaah. Aja keduren ngukur awak. Mula awak dhewe cerewet la la illallah la la illallah. Kok cerewet? Ya no sing tuwek-tuwek ben krungu nira nirake. Lah nek sing kono meneng tok. Maca apa Mbah? Mbuh. Lah iki lho konsep Islam, pojok kok terus padake sing dhuwur. Kelase siji, Dul. Lho, Yai Hasyim ndi tau ngongkon sampean? Ayo tahajud kaya aku ngono ora tau. Yai Hasyim niku nek ben bengi salat kajat rong rakaat. Rakaat pertama surat At-Taubah ping 41, rakaat kedua surat Kahfi ping 41. Iku Kiai Hasyim sampean ora tau dikongkon to. Wong ngerti sampean iki kul huwe kala-kala. Lha iki lho ngukur. Poso wal jamaahnya beda. Wal jamaahe Nabi nek poso khusyuk. Wong ra weruh apa-apa. Metu kok omah weruhe padang pasir ora ana wong pengin mangan padang pasir. Lah awak dhewe wal jamaah mriki luweh angel wong nek metu omah weruh jambu, weruh blimbing, weruh dawet.
Mula daripada metu ra khusuk turu ae jarene. Lah kok turu ya? Heeh, turu. Dalile ana naumuso imin iba gatun turune wong poso iku ibadah. Turu, akhire turu kabeh. Nek ulan poso ibadahe turu. Tuareng turu yaine sepi. Ora tangi-tangi lunga ning pasar tuku mercon. Mula akhire posone santri dardor-dardor mercon. Merconan, mulo ndak usah pusing kita dengan mercon, karena bagi santri mercon adalah perangkat ahli sunnah wal jamaah biasa. Mulo tekan saniki anggar ana poso ya dardor-dardor mercon, apa meneh ning masjid dimerconi dhuwur ngono alhamdulillah. Nggo napa ngecek jamaah khusyuk napa mboten. Lah dadi islami santri niku riang gembira. Kenapa? Karena menjadi ujung tombak perjuangan nopo gowo kalimai Gusti Allah haji. Napa jamaah ulama ngantri nih 6 tahun. Mulu alhamdulillah digolek no presiden tambah 10 he. Wulung ini kudu disyukuri. Presidennya dewe masih kurung nih mlebu Ka'bah tuh. Masih kurung nih mlebu Makbaro ya Kanjeng. Nabi ora ana wong mlebu rono, ora kok terus karepe Saudi ya Kanjeng Nabi sing ngersake presidene dhewe mlebu. Wong difitnah kaya ngono kok piye to? Ampun wong presiden nang fitnahe ora umum gedene. Sapa wong sing oleh mlebu anu makbarohe Nabi? Ora ana ya kene di presiden kurung ngono ning mlebu alhamdulillah. Ning kono sing dijaluk nameng napa? Muga-muga Indonesia aman, Indonesia yang Nabi Indonesia ngono tok presiden ra njaluk dadi presiden ngono ora. Lha wis ngerti dek bakal presiden ora perlu dadak njaluk. Ah wis ngerti nek arep dadi presiden ngopo njaluk dadi presiden ora apa? Urusan dadi presiden urusan kula. Urusan kula bareng ngene iki dadi apa ora urusan kiai wis dadi dadi sampean ngene kono aja njaluk dadi wong wis mesti dadi aku yo ngono. Tapi ning langit jarene kono sing dadi langit nomor 7 nomor 2 iku. Iku langit nomor 2 kene kan langit nomor 7 tak kandhani ngono. Langit nomor 2 ae polamu akeh. Kan di atas langit masih ada langit. Nomor 2 kan iso disortir maneh engko ning nomor 7 salin. Lha kok jare langit nomor 1? Lah ya langit nomor 1 kan langit pertama urung blungsungi. Kan gitu. Lho kita ngantri sak mono suwene mula ben atine lega, latihan sik ning alun-alun Lampung tengah ngajenenge manasik ha. Lambe kalau makajan Ka'bah triplek, wis ora apa-apa. Ben lega diterno wong sak kampung ning asrama haji, sing diterno mlebu asrama sing ngeterno menggo kebun binatang wis biasa. Iku lho islami wong Indonesia riang gembira. Ora petita-petiti ngono. Ku antar kau masuk surga harus opo ke barang. Duh. Lu sinda, awak dhewe murid ulama ra tau petuk Kanjeng Nabi. Sahabat ora tau aneh-aneh mau petuk Nabi tak bijeti Kanjeng Nabi. Kita ora tau petuk, sebab kita ora tau petuk mulo ben seneng Nabi dijak selawat. Sholawatan, sholawat niki hubungane Nabi karo awak dhewe. Nek awak dhewe karo Gusti Allah sholawat, apa? Salat. Hubungane dhewe jenenge sholawat. Ning sholat ora iso ditrimo nek ra maca sholawat. Mula awak dhewe sholawatan. Sholawat dilakoni jenenge sholawatan. Soale wong Indonesia nek nganggo apa-apa akhirane an sarung rung dinggo nek dinggo saru ngan Yasin nek wis dinggo Yasin. Nan tahlil nek dinggo tahlilan, aku nek tahlil gelem tahlilan mau padha karo nek katok ora gelem katokan. Lemula kita selawatan cara santri Kanjeng Nabi Muhammad lahir ning Mekah dinane Senin 12 Mulud. Nah, selawatane wong desa. Sing santri ya marhaban ya nurul aini marhaban marhaban santri nom santri tuwek ya halo ya nabi salam alaika lho ini untuk tuwek
sing ibu-ibu ya, ya Rasulullah salamun alik deneng deneng, ya Rafi Aisyah adfataya ji, ya Uwailal ju, ya Uwailal ju. Duhai senangnya. Lah itu kan senengane ibu-ibu lagu niku. Gendong anak pengantin baru, nyuci pengantin baru, masak pengantin baru. Sebab setiap tidak enak dalam rangka berkeluarga, kudu kelingan sedaya niku produk pengantin baru. Manak ya gara-gara tahu dadi pengantin baru. Nyuci ya krono pengantin baru, ben atine ora nesu nyanyine pengantin baru. Sing Jawa ya Jawanan, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Angliak numpak perahu lah ya dong, biasa. Lengke santri sing senengane India ya, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi Asya. Tumhi humate aduh tumhi ho India. Sing Sunda, Sundanan iki napa? Ya Rasulullah salam salamun alik. Wong Sunda es lilin macece Sunda. Lha itu kan wis biasa di Indonesia. Makanya begitu diulangi santri terus akhirnya selawatan kaya Habib Syekh ya enak. Ya nana, ya nana, ya nana, ya nana, ya nana, Nabi Muhammad, dalikal fadlu min Allah. Ya nana, lah kula nirokno gogogok ini ku sing ra iso. Nek ngarepe ngono apik kula totoan wis. Pas yahanana apik kula, tapi pas gogogok ra iso. Padha kare wong mriki, ora ngerti karepe tapi seneng, sebab seneng ora ngerti karepe kok gendera. Gendera sleng yo munggah, gendera Iwan Fales munggah. Ini ya ini biasa. Iki Indonesia, makane selawatan riang gembira, tapi nek sing ora ngerti wong seneng selawatan komplain. Gulu berlebihan musyrik masuk selawatan joget barang lah wong seneng kok ora oleh joget biasa perlu pacar isi adoh yes ngene biasa ini biasa mawon niku wong ora ngerti seneng mulono keliru memahami ini salah musyrik apa anta Samson anta Badrun berlebihan wong seneng biasa dek wajahmu seperti purnama. Lho kan wong seneng kan biasa memuji seperti purnama, biasa wong pacar elek we wajahmu berseri seperti purnama. Lho kalimat cinta niku memang aneh, aja diukur nganggo ilmu fikih. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu. Iku kalimat cinta tapi nek bebakas gelut awak dhewe, ndasmu sakmono gedene balik ke rahim ibu ya kok. Ya ribut. Iya lo kalimat cinta biasa. Dek, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Ya musyrik, masa ora perlu sedina wae mati. Lo mulo aja diukur, Roma Irama pacare mati, ya musyrik. Ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumusnya dunia? Kaya Gusti Allah wae lho ora entek. Pacar ilang takok Gusti Allah. Biasa. Terlalu berlebihan dong pacar ilang wae kok takok Allah. Tapi kan ini cinta. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Coba. Masa pacar ilangnya takok Gusti Allah, tapi kan seneng. Lu mangkane ungkapan-ungkapan itu harus ada ilmunya. Quran karo Quran era di ilmu ni kun slet. Siji sitati ayamin, siji kun fayakun.
siji innallaha ala kulli syai'in qadir, sing siji innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Quran karo fikih iso konslet. Sing siji latal bisul haqqo bil batil, tapi kok ida fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, ad-daruratu tubiqul mahdhurat, al-masyaqqatu tajribut taysir. Quran karo tasawuf konslet. Sing siji innani anallah la ilaha illa ana fa'budni, sing tasawuf min alamatil i'timadi alal amal nuksanur roja ya inda wujudi jalal. Apa ora konslet? Nah. Ya mulane haji iki kudu sing jangkep ora konslet. Robi ala dawi ya jatuh cinta nang Gusti Allah. Ya medeni wong. Ya Allah, neneng nikmat kangge kula teng donya kula mboten butuh. Paringke musuh-musuh jenengan mawon. Neneng nikmat kangge kula teng akhirat kula ya mboten butuh. Paringke kekasih-kekasih panjenengan mawon. Nek ibadah kula kok ana pengin swarga, tutup swarga niku keng kula. Ibadah kula kok ana wedi neraka, buka neraka kula diobong mawon teng neraka. Tapi nek ibadah kula krana kula kangen panjenengan, ya Allah, awas jangan kau palingkan wajahmu dariku. Wani sampean? Ira wani dhewe kelas-kelas robana atina fitun. Ya ora wani. Kowe iki le bahasa mahabbah. Mula nek sing iso ngukur bahasa cinta niku namung Ibnu Katsir nulis kitab Qishatul Anbiya. Niku nyeritake manuk emprit jatuh cinta. Manuk emprit sing semini ini pentil niku lho mangan apa mangan pari niku jatuh cinta. Merayu emprit wedok di samping singgasana Nabi Sulaiman. Lali nek Nabi Sulaiman niku ngerti bahasa manuk. Emprite pawe dipake-pake-pake-pake. Dik emprit. Apa Mas emprit? I love you. Lha kok emprit wedok jawabe pret. Lha emprit lanang niki ya muntap wong pret, wong seneng kok dipretno. Dik emprit, jangan kau sepelekan cintaku padamu seperti itu. Aku mencintaimu dengan setulus hati. Apakah aku harus membuktikan cintaku padamu? Kalau aku harus membuktikan, akan aku buktikan. Kalau aku harus meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan ini. Kalau aku harus membuktikan dengan memporak-perandakan kerajaan Nabi Sulaiman, kan ku porak-perandakan kerajaan ini. Kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Itu kalimat cinta nempret sing semini niku. Nabi Sulaiman sing krungu guyu ngeke-ngeke. Malah prit lambemu. Jawab emprit ya Sulaiman, jangan begitulah. Aku memang kecil, enggak mungkin menghancurkan kerajaanmu. Tapi kamu harus tahu inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Loh niku iku sing ngerti nameng santri nek ngono we. Mulakno ya Allah, santri niki jadi bahan pembicaraan. Kok iso Islam ning Indonesia iki tumbuh subur. Sing maune ya kayuku, ya kayumu kok iki sak Quran. Disyukuri tok karo kiai niku. Urusan sing nambah urusane Gusti Allah, me disyukuri tok ngono lho. Syukur kita itulah yang menyebabkan barokah pangeranmu mudun. Lho mulur santri niku beling ora apa-apa. Apa meneng ngaji Alfiyah, bedik titik oleh wong santri Alfiyah kok. Wong Alfiyah niku ngulangi bedik. Ngulangi kemenyek barang. Wong Alfiyah niku ngecek gurune ana ning kono niku. Watak tadiri to bi khairi suhtin faikatan Alfiyah ibn Mu'ti. Api aku lho apik ning bangane api niku anu guruku. Tapi bar ngono apalane ilang. Oh gara-gara diadab. Akhirnya ya kepeksa ngelem guru nih. Wawa bisapkin haidun taftilah. Mustaujibun sana iyal jamilah. Lho iku mulung nek ngaji Alfiyah medidi wis biasa. Tapi ndalan ora kok kafaro yu kafiru kuf. Kufrono ora ndol. Wong kene belajar wae apa tempilingi kok mbiyen. Wong fa'ala yaf'ulu fa'lana itu keplaki kok mbiyen. Wong tempiling. Fa'ala yaf'ulu fa'lana wa fa'lana wa fa'ilun keliru dini epok. Mula akhirnya gawe lagu sing rodok beda ben ra dikeplak. Bal balayu bal bilu bal balatan wa bil balan mu bal balan wa wa mu bal bilun wa dhaka mu bal balun bal billah tu bal bil mu bal balun mu bal balun. Yang ana ngene lho kok ya. Lha ya no piye? Lho kan biasa mbiyen wong qiraah ngono ben ra diseneni guru. Ya gawe Quran liya. Modele kaya Quran tapi mboten Quran. Santri niku biasa.
wa ma Coca-Cola wa ma Fanta wa Sprite wa tutup limuna wa idha batuk-batuk minum qanidin. Allah, mesti ngerti kan? Santri kuwi biasa beli-beli kok. Coca-Cola, Fanta, bir wa Sprite aqua. Kul kuduk kadal kesit godong jati kasab. Ta'dumu dengkul dengkul maimunah. Ngono iki ojane ngono. Niku biasa. Nggih kuntul ya ya tangdur tak tak mabura. Bulkum tasbirus sa'irah walakum tasbibir. Ngono kuwi ono. Bubul dikum dintas biru kosok iloro. Lha niku nek santri biasa. Jadi kita ini jam waktu neng pondok bersendagura biasa, sendal hilang biasa, kadang sempak hilang biasa. Makanya para alumni pondok niki dicetak kali ulama tetap memenuhi prasyarat utama seorang ulama. Apa? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, tetap duwe pelajaran yakhsyallah. Nek wong saiki ulama ora duwe pelajaran yaksallah wong download. Lah nek mbiyen ya tetep wedi diulangi kurikulum yaksallah ya dikeplak. Ya selentik kupinge. Solah-solah mlayu plencing, awor kanca sendale ilang, kadang kepecak iler, kadang diuyui. Wis biasa, kadang cepet jempole dikeki telek pitik mrikine, irunge dikileni. Ngono biasa neneng pondok. Ini biasa kok. Lah niku biasa itu pembelajaran innama yakhsyallah, latihan wedi karo Gusti Allah ngono niku. Membentuk satu sistem tersendiri. Santri ra perlu diulangi sabar, wong wis mendino sabar gudik. Gudiken kok ya mesti sabar. Ina ini lho ya Allah. Cak gudiken niku nek tangi turu kulite ilang. Ket mulai silet sampai kiri ini kurang ono kulite dikukur ngeten. Lho ngono kok diulangi sabar, ora perlu sabar adalah mesti sabar. Atau wong tua, jaluk kiriman, kangen wong tua. Ini enggak perlu diajari sabar. Enggak perlu diajari bersekawanan yang baik mesti dadi apik kawitan mungkin raduyan to bekase koncone. Lah nek wis dadi santri biasa mangan didoni bareng-bareng cuk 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 ngono biasa. Ngeliwat terus ketele dintuti ngono biasa. Akhirnya sabar penuh kesekawanan. Akhirnya sistem ini yang membentuk santri untuk ilmu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma daraja iso rofa yarfa iso rofa mulo rofa niku munggah. Lah rofa niku cirine napa? Dhammah wawu alif subutun nun. Mula li rafi min hadhammatun wawu alif kata kanun nun sabitun lamun. Ha, tiba dhammah kuat berfikirnya. Mula petuk sapa mawon santri kita tatak. Petuk ijen-ijen jenenge isim mufrad ayo. Petuk jamak taksir rombongan ayo. Petuk wong wedok rombongan ayo. Ngono-ngono santri kok. Wong kepethuk jamak muannas salim ya dadi. Lah ana sing rafae rapati dadi, dhammah rapate dadi. Petuk isim mufrad wani wong bolone akeh. Petuk jamak taksir wani wong rombongane akeh. Begitu ketemu jamak muannas ya ora salim. Melarikan diri. Oh, lho iki dhamma. Wawu, aku kuat ning isor bolone akeh konti-konti. Kuat iki to. Saduk-sadukan bendino iki tekan kok. Alif bakal punya kejujuran karena menemukan perbedaan dengan teman. Subutun nun punya keseimbangan. Lho iku lho sistem ini yang membuat ulama makrifat. Ora nakira ulama soalnya nopo ulama niku kudu makrifat soalnya kapan lawas gelis ya dadi mubtada dadi pengarep. Lah nek mubtadae kok nakira ya medeni wong. Wong mubtada kok nakira, mubtadae ya kudu rofa soalnya enggak nek nakira kudu makrifat, nek mubtadae nakira medeni wong. Wong mubtada kok nakira khabari muqaddam. Mubtadae muakhir percaya huwa gitu. Oh iki lho priwat. Mula sistem ini diadaptasi full day sekolah ya kok pesantren. Ngerti ta? Boarding sekolah ya carane pesantren, tapi ra ono sing kuat full time sekolah kaya pesantren ora kuat. Nek ora santri, mula santri biasa indah uripe.
Ra iso rofa kok maksa rofa ya dadi ikrob akhire. Ikrob iku oportunis takyiru akhiril kalim takdirun aw lafdzun li amilin. Ulim perubahane tergantung amil, tergantung sing mlebu. Lha iki lho cara santri. Mulane santri niku indah uripe momong wong ndi tono sing petita-petiti. Biasa mawon. Maka sekarang percontohan santri dan Islam di dalam pesantren menjadi frekuensi Islam dunia. Tapi nek ora ngerti ya bingung, wong ora bahasa Arab. Santri bahasa Jawa. Kiai bahasa Jawa. Mula ora iso diarabno, kiai ngumpul kok dijamak kuyaha, ora iso. Kiai kok kuyaha. Wong ki basa Jawa, anake kiai Gus terus kumpul gawages ya ora sida. Wong iki basa Jawa. Iki lho iku santri, sebuah sistem pembelajaran pertemuan antara Islam dengan peradaban Nusantara melahirkan Islam fi Nusantara. Tapi sing pekok yang ngarani Islam Nusantara sesat iku terkip idhofae fi. Mulane wong apa kafar yu kafiru kufron ora ngerti kok terkip idhofah meneh. Tambah ora ngerti. Mong min jumlatil faqoin. Bala ya, iki lho. Indah ketemu dengan sebuah sistem. Sistem yang dikendalikan para Brahma, Brahmana waktu niku. Nggih pesantren iki model Brahmana. Soale gowo ajarane Brahma. Lho kok Islam wani petukan karo Brahma? Ya wani mawon. Wong ning gone Islam ana Ibrahim bojone Sarah. Neng Yahudi Nasrani ono Abraham bojone Sarah, neng Hindu ono Brahma bojone Saraswati padha sarae kok ribut. Mulane Islam karo Hindu niku rukun biyen. Wong padha watune. Sing kene watu Ka'bah, sing kono watu candi. Perjalanan suci padha muter ngirine kaene slempang. Kirene warnane putih, kono warnane kuning. Kene duwe banyu Zam-zam, kono duwe banyu Linggayo. Apa duwe banyu Gangga Yamu? Yamuna nek rampung perjalanan suci padha rambute mriki digundul mriko mriko apa mriko tahal mriko digundul mriki tahal tahallul mulai indah mawon kene duwe Jabal Rohmah kono duwe Linggayo yoni nek wis sujud kene bathuke ireng loro nek kono wolu. Lah ini yang menyebabkan para wali mbiyen rasa lunga haji ndak konslet mulo cukup salat ning masjide dhewe-dhewe ping 41 ora apa pedot, mula wong Jawa mbiyen kajine ning Gunung Merapi sebab satu-satunya masjid ning Gunung Merapi nggone Syekh Jumadil Kubro. Windah wali niku mbiyen. Kene raja kawula kerajaan Islam ra iso mlebu, mlebu. Oh, kaum muslimin gawe model baru sebut musyarakah sing akhirnya disebut masyarakat. Isine tidak raja, tidak hamba tapi hidup bersama saling bertanggung jawab. Maka sing dinggo kalimati Nabi kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ro'iyati, maka tidak raja tidak hamba tapi ro'iyah saling bertanggung jawab. Sing diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Nah mula nek wis rakyat sing ojo mengkafirkan orang, sebab kafir iku lolokan apa sing menentang Islam urip bareng jenenge dhimmi, nek saling bertanggung jawab jenenge ro'iyah. Mula nek wis rakyat wis ojo dikafirno maneh. Mulo kiai sepuh ra tau ngafirno wong kecuali sing anyar-anyar sing ra patek ngerti niku. Ro'iyah nek ngumpul wasyawirhum fil amri dijenengke musyawarah. Nek musyawarah aja menangi dhewe tafasakhu fil majalis fafsakhu yafsakhillah, maka kedudukan musyawarah namanya majelis. Nek wis ono ngangkatan pemimpin wasi'a kursiyus samawat, maka kedudukan pemimpin diarani kursi. Lah cara wali niki diadaptasi ke seluruh Nusantara. Gawa ning Sulawesi dalu Datuk Ribandang menyebarkan Islam di Sulawesi. Gawa Khatib Dayan ke Kalimantan, gawa Aryo Abdillah ke Lampung, Palembang. Londo teko dilawan bareng-bareng, Londo lungo, para murid wali dan keturunannya ini bersepakat dalam daerah para wali yang baru yang disebut wilayah. Al-wali meninggalkan wilayah, maka wilayah itu dikasih nama Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lha iki lho nek sampean pengin ngerti kenapa santri selalu mengatakan NKRI harga mati, karena ini wilayah dan santri penerus para wali. Lho ngono tok, Dul. Dene wis ngene iki terus Qur'ane munine piye?
munine watini wa zaitun wa turisini wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi aksani takwim kita laqad khalaqnal insana fi aksani takwim awak dhewe ning aksani takwim model Indonesia nek aksani takwim model Arab ayu ganteng model Afrika ireng gosong kaya kopi goreng model Cina tembem-tembem sipit sipit tapi laqad khalaqnal insana fi aksani takwim tsumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus solihat kejaba wong iman tur kelakuane apik awak dhewe duwe pesan pesantren punya sistem pembelajaran lah nek wis duwe pesantren awak dhewe menungso wis duwe agama lah terus awak dhewe alhamdulillah duwe watin sumpahi Allah teng buah tin ngangge buah tin sumpah teng Nabi Nuh wa zaitun sumpah Allah teng Nabi Isa Nabi Ibrahim simbule tin lesu apa sumbale zaitun la terhadap Nabi Musa simbule nopo wa puri sini na gunung tursi tursina la terhadap Rasulullah simbule nopo wa hadzal baladil amin dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara awak dhewe duwe pesantren aman wa amilus solihat duwe baladil amin negara kesatuan Republik Indonesia lho orang lengkap awak dhewe niki disyukuri yang duwe iman duwe Indonesia Amerika baladil amin orang duwe amanu wa hamilus solihat Arab dan sekitarnya duwe amanu wa hamilus solihat orang duwe baladil amin Cina duwe baladil amin orang duwe amanu wa hamilus solihat Rohingya duwe amanu wa hamilus solihat raiso gawe baladil amin Xinjiang duwe amanu wa hamilus solihat raiso duwe baladil amin tapi kita sebagai sebuah bangsa duwe amanu wa amilus solihat duwe baladil amin iki lho bangsane dhewe lho ngene iku syukura syukurana dan yang lebih mengherankan lagi wong sak donya kaget setelah tahu Indonesia Arab ternyata satu bangsa dipikul puluhan negara Eropa satu bangsa dipikul puluhan negara kita dunia puluhan bangsa mampu dipikul satu negara kesatuan Republik Indonesia lho iki sing duwe sapa ya santri mulo sing utek-utek NKRI seduk kita ini dari dulu hidup bersama berbeda beda lho panganannya paling beda-beda ya panganan Indonesia enggak ada makanan yang sebanyak Indonesia Arab memang kurma roti karo gandum khinto Eropa nek wis ngono tok kene macam-macam sego jagung telo uwi wili tales mbote alah macam-macam umbut lengkap bahkan kene iki sing paling akeh gendruwone paling akeh Indonesia wong Eropa paling Casper wong Arab jin wong Cina vampir Amerika Dracula kene gendruwo wewe gumbel kuntilanak, gundul pringis, apa jerangkong, tuyul, alah paling akeh kene. Makanya kita ini bangsa yang paling indah. Makanya kita memiliki segalanya. Mulane ana wong ngarani wong Indonesia bangsa lemah, bukan kita bangsa kuat. Kalian yang lupa bahwa kita ini bangsaku kuat. Eropa duwe cerita apa? Eropa punya cerita cinta namanya Cinderella. Iya toh? Punya cerita Romeo Juliet kene yang duwe ande-ande lu lumut duwe kono duwe Cinderella kita punya bawang putih bawang merah kono duwe Samson kene duwe si pahit lidah kono duwe nopo kisah binatang sing iso ngomong nih kura-kura ninja kene yang duwe jenengane kancil nyolong ti timun lengkap bahwa kita punya orang Arab punya alat musik jenengane terbang terbuat dari kayu dan kulit kambing. Orang Eropa duwe alat musik jenenge gitar, kayu karo tali. Itu mudah wong kayu karek ngetok. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Cuman sampeyan iki digawe ra percaya karo bangsane. Ya. Di rambut abang di duwe rambut ireng di abang-abang ben koyo londo akhirnya dadi LKMD londo kok meng ndase pitik gede titik pitik Bangkok ngene tak obeng ning kok ngiwonengen obeng Inggris
jambu gede dik, jambu Bangkok. Sing asli kene karek gula Jawa. Kita ini dibikin malu dengan bangsa sendiri. Punya merah putih gagah ganti gendera tauhid. Apa gendera tauhid iki lak genderane iki sebut tahrir. Gendera la ilaha illallah wong nabi ra tau ngulangi gawe gendera tauhid. Iku genderane Taqiyuddin An-Nabhani, tapi ben keren iki gendera tauhid, ora gendera sebut tahrir. Buktine apa dikibarke ning Arab cekel polisi Arab. Lho iya ta, yang kita punya bendera merah bu, merah putih, beda genderone. Wakir kono ngamuk, kamu anti la ilaha illallah. Karena anti bendera la ilaha illallah, ora aku tahlilan bendino la ilaha illallah. Wis tak gawe tahlilan, la ilaha illallah wis tak selehno di seluruh Indonesia jadi tahlil. Lho kowe ora ngerti carane nyelehno mulo kok gawa ning dinding ngene ngene. Aku ya mau nek genderamu, nek tahlilan tetep la ilaha illallah. Aku gendera PKI ya mau palu arit, tapi nek lunga ning sawah tetep nganggo arit, lunga nukang nganggo palu biasa. Ini Indonesia indah. Merah putih dikibarkan di bedhe londo, kibarkan di atas rumah. Londo curiga, cagake kei gedang. Londo curiga, cagake kei pari. Ise curiga, kei klopo. Ise curiga, kei tebu. Londo isi curiga teko gawa ingkong karo tumpeng. Akhirnya jari londo umeng ati mangan to wong iki. Begitu tumpeng ingkong entek, parine garing, gedange garing, tebune garing, klopone rontok, yang tersisa tinggal merah putih. Iki lho perlawanan bangsa dan negara terhadap Belanda. Tambahi biru suwek karo santri ning Surabaya menghasilkan perang 10 November. November hasilnya apa? Merah putih minta darah dan nyawa. Saiki merah putih orang jaluk getih menghaluk hormat ngene cok. Ngono alasan musyrik, alasan bid'ah. Iki mesti zaman perang Pak Buyuti Bandar Dadui. Pegel kula kadang. Wong kita duwe Indonesia seindah ini kok mau salah doi. Bejo wae duwe presiden kuru kotak-kotak ngono bejo. Iki mau nek ora ana presiden kotak-kotak iku urung duwe kula jalan tol. Ono jalan tol enak saka kalian damri iki sak jam. Lho. Ngono mulo winginane tak kandhani Pak, enak duwe tol ning tolmu urung tuntas mulo aja leren dadi presiden kula ya ngoten wingi. Lho kok tenan ora leren tanpa tuntas. Nah saiki gawe perkara meneh presiden iki. Wong Jakarta stres iki delok engkas, ibu kotane arep dipindah. Tambah mate iki nek pindah terus piye? Juwarno mawon presiden topi sesuk pindah. Dadi kula nek ibu kota negara di mana? Ya terserah sampean milih ndi Lampung. Voting mawon sesuk ibu kota negara Lampung ngono niku. Nggih utawa pundi? Enak mawon. Tuh aku nek kula sing milih ibu kota negara ya Jogja ngono. Ya nggih sapa ngerti kan presidene wong kok Jogja kan. Bar teko Solo Jogja. Lah iki lho. Ini kehidupan santri yang bertahan sampai hari ini melakukan pembelajaran amanu wa amilu sholihat dan menjadi kekuatan baladil. Amin. Dengene daerah mbok syukuri dul. Mula ya alhamdulillah wong kene duwe pesantren mula terus no Gus aja leren yo. Ora ono mantan kiai ki ora ono tak kandhani terus kuatno dongakno umat sing elek-elek rembes-rembes iki. Bengi dongakno nggih. Kula ya melu dongakno muga-muga bangunan seru dadi iki ndang dadi. Nggih, Ilahi ya Karim tamim bina ana bi jahil Mustofa sahil alaina. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Bikmati kawan surah lena rahmatah kau takina wa nasihina wa ikram birtuka ya Allah bisyat wa sunatuka ya Allah ijalau latana turiyatina telah mentana alimah lil khair alibadana kesempatan qiyam dan iman wa hasil jama qasidina wa qasidina wa akhirah wa ratunika hanan taiban wa jana Allah ya bayina umma hatina misyikhi misyikhina wa jadati wa jadatina wa jamil wa nakhusun wa mu'asis adal ma'ati ya Allah ya itaruni ahli wa jim usulim wa burim alaih sabukun nabi ma'adu maghfirullahum arhamhum ma'afim afanhum اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تمنعنا من المغفر لنا لهم اللهم اجعل قبر المتمر هذه الجنان اللهم اجعل مقبره جنان قبر اللهم محمد رسول الله باقي المسلمين معنا ارجع الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عباد وادخلي جنات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحه
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Disampaikan terima kasih. Demikianlah tadi tausiah dari beliau Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq. Mudah-mudahan tausiah yang beliau tuturkan mampu menjadi panutan dan penerang dalam kehidupan dan sekaligus mengambil ilmu dari beliau. Nafa'anallahu bi'ulumihim. Acara yang terakhir yakni penutup. Marilah kita akhiri acara pada kesempatan siang hari ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu tamu undangan sekalian yang kami muliakan. Saya selaku pemandu acara mohon maaf jika ada salah-salah kata atau kalimat yang kurang berkenan di hati Bapak atau Ibu hadirin sekalian. Jika ada kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa taala dan jika ada kesalahan datangnya dari diri sendiri, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin sekalian, jumlah dana sedekah yang terkumpul pada kesempatan siang hari ini adalah Rp6.062.500. Mudah-mudahan menjadi amal kelak panjenengan di yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin.